saha pangestu dalem sowan kula kalis ing sakmara-mara nanging kepareng sungkem kula katur sedaya ingsun tampa gawe hukum sukan prai kestahaken dawuh dalem las dawuh tinimbalan wajibamu piye saderipun matur ingkang ngabdi ngaturaken caos sungkem pangabdinipun ingsun tampa puja pujing sembahyang kula tampi ngasta kekalih mugi dadosaken jemaah kabeh prajurit kang padha pinangkil ing pendopo praja aja nganti padha kurang ing pamangku yen to kang sira sowan lamun kang sira arep matur aja sombong di pegawaian apa di karep apa matur wae sing prasaja sauraran ingsun bakal peparing marang kabeh kebutuhan padha lunga ya nek nopo paring jawa Kanjeng Rama wajibamu piye kepareng matur daya kewajiban kula menika sampun rampung boten katalungan kula ngaturaken sungkem mugi tunjuk Rama ya rumangsa wonten tenggali Rama ya puja pujine Rama wae agi sira tampani sanget anggen kula nampi ndadosaken jimat gesang kula Rekmasari kawula katinggalan Kanjeng Rama wajibamu kepiye Geni kepareng matur Kanjeng Rama kewajiban kula sampun rampung tenang injih Rama nadyan kowe mung jedere pawestri aja ngomongake mapan ana ing dapur aja dadi bocah kang kugum jangan kugum lang macan diisun ya kepongo mergo putrane ratu kuwi aja ngagul-agul apa to derajat kuwi isane minggat bondo donya iso lunga iki mung titipane wong urip ya titipane wong urip sing nitipi Gusti kang akhire jagat dadi urip nang donya iki aja ngomake mung cukup mangan ngombe bubur marang gondolan ya sinau ngabdi salira ngabdi busana ngabdi wicara itu kok sinau waten kowe telu kuwi kau gemi kok lakoni ing kono bisa mahayu ayune marang awanitamu Rekyana Patih Haryo Permada paring dawuh kula rumangsa bongbong penggali saben piswanan pepat datan ana kawula kang padha marang kalungguhane iki apa pancen mergo kang sira nggonmu marang kami ana Majapahit kanthi tulus ora ngono ngene ora meden-medeni kawula kabeh apa kepriye klentu panggerga dalem malah kemara dawah pangsulipun lho bali piye awit saking kawicaksanan dalem anggenipun ngayomi saha ngayemi kawula mandhapipun para tamtamaning praja wonten ing kraton Majapahit saengga tumindak lan pakarti panjenengan kinarya tepa palupi kinarya kaca benggala kaliyan sedaya para kawula satemah boten wonten ingkang wantun gotangaken dhateng palenggan iki kanggo paugeran menungso kang duweni pangkat lan derajat kaya dene panjenengan sun abadi iki kena kanggo patuladan dadi watone ratu mau ora kebanten anggone apa kuwi nyiksa marang kawula padha ngerti dhewe ya ta ora bakal ala-ala marang sesep
ratu nek ora pangerten. Pangertene piye? Aja dadak ngeteni kula nyuwun. Nyawang gelagat pas semune menungso kuwi ketara. Ya ta? Saorane wong kuwi duweni pamawas. Pamawas, pamikir, pandulu, pangrasa. Wah, nek mbok pikir dadi menungso ribet banget. Wong padha arane aku ki uripku mulya mukti merduti ratu. Ya ta? Nanging penggal iki kudu ra kecandhak. Sinuwun pancen leres daud dalem. Ujaripun para pinter lan para winasis. Menungso gesangipun sawang sinawang. Mat sinamadan. Lah mila saking menika nek kedung jero sagedipun jajaki ning nek atine menungso sinten ingkang Renen sowan
Retno Pati. Retnowati. Nggih. Nggih. Boten bentenipun nggih sami nyocoke warta. Nggih. Wonten. Wonten boten. Wonten mustikaning Janalaka ingkang sesilih Retnawulan. Wis tak matur ya. Aturan ulang karo Kewati. Menika putranipun sinten? Anak Putra jenengan. Tobat jagat tobat. Iya, Mas. Lagi ki aku ing jagat kok ana wong lanang kok manah iki. Jenengan iki meteng malih. sampean iku bupati kok lucu ya. Lucu pripun? Iki boleh. Niki udakara Sangang Candra. Sampun wajine babani. Bupati. Iya. Mboten iya. Gumun kula gumun. Iya. Iki jenenge Giri Lusi. Nggih. Jalma tan kena kira. Giri Lusi. Giri Sate. gunung, Giri gunung Lusi suket. Sak dhuwur gunung jek dipuni suket. Iya, kula menika anggen kula suwen badhe nglamar dhateng Kang Putra. Oh, ngelamar. Kula nggih nglamar ingkang Putra Retnawulan. Pengen menika anglesi yuga kula ugi nderek sowan pramila make kapurih dipun wangsuli piyambak dening purun lan boten menika gumantung anak kula. Oh iya. Oh niki pun anu kok pun anu pokoke. Retnawulan iki dipati blambangan sakarone arep padha ngelamar karo sliramu. Dening sliramu kang nglakoni coba wangsala dhewe nyadantaramu ki wong tuamu asipat. Ya toh? Anyun kuyung marang karepane putra. Mung tuturi handayani. Coba wangsala. Iya. Turun. Sampai ini malah kecet itu Ana ki kaget lho. Nggih, Purun. Mangke rumiyin Kanjeng Adipati. Ora urusan saka lawar kowe kok. Menapa leres panjenengan menika badhe nglamar dhateng kula? Nggih. Lah kok badhe nglamar kula panjenengan niki Joko napa boten? Joko Ting. Panjenengan Joko? Nggih. Lah menika Joko sementen budane sepinten panjenengan iki? Kula niki mboten kok berapi. Lah kok boten kabur? Mikirke negara kula mboten kok berapi. Piye? Ya nek kula ngantos tuwa kula Joko. Ning ampun kuwatir. Najan kula niki tuwa ning bondo kula kathah. Emas kula gulutan, dhuwit kula sak-sakan. Pun kuwatir. Sak-sakan duit. Suket lho. Nyuwun sewu nggih Kanjeng. Nggih. Menawi panjenengan badhe nglamar dhateng kula boten purun. Mbak Ilmu Retnawulan ora gelem. Sabar. Saiki Wonten giliramu Wangsulana Adipati menak jalisi. saiki aku Wangsulana sing gawe seneng atiku. Wis to, mengko njaluk apa? Esmoni tak tukokno. Kanjeng. Panjenengan menika bagus. Lajeng siksa. Krungu kowe. Terus Yen to wonten wanita dados karo panjenengan mesti wae niku. Wah! Njaluk apa mengko dak turuti. Sing ana tambono. Sing ora ana kowe ana. Kanjeng Adipati
patok menika saking Resa Dalem. Pripun? Dipun mulungaken menapa boten ingkang kula jaluk entuk rebut ora entuk Mojopat Sungsang Bawana. Piye? Mojopat tak Sungsang Bawana. Nuwun sewu. Kula aturi panjenengan dalem dahar sare ingkang sekeca mapan ing Mojopat. Perkara tiyang saking Kadipaten Blambangan menah dari Mangkara menika tanggung jawab